dia kalau bukan Neng Resi Karya Dewi. Wong lanang pirang-pirang sing gantengnya ora kurang, tapi cuma sampean sing gawe kula terlope-lope. Mama cantik sayang, Akeh wong lanang rayuna. coba akeh wong lanang rayu sing kula ngomong I love you, tapi cuma sampean sing gawe kula tercandu-candu. Mung cuma ayang sing gawe kula kedangan, mung cuma ayang sing gawe kula disayang-sayang. Boleh mama cantik sayang. Terima kasih pasukan coklat-coklat. Sebelah sini cantik Yolanda Show. Mama sayang. Wong lanang rayu ning kula ngomong I love you, Akan laka-laka sing di gawe alam dunia sing kaya ayang kita awur. Mama Nada. Mama Nanda sayang, awur lagi. Akeh wong lanang sing tekan pada nawakaken cinta, tapi laka-laka wong ning alam dunia yen cuma ayangi kita. Ayang nyambungaken kita. Akeh wong lanang rayu ning kula ngomong I love you, tapi cuma sampean sing gawe kula tercandu-candu. Mung cuma ayang sing gawe kula kedangan, mung cuma ayang sing gawe kula disayang-sayang. Lanjut kembali mama cantik. Masya Allah, keluarga besar Hajar, keluarga besar Hajar. Yang cantik sebelah sini boleh. Iya, sikat masih. Ser, ser, kering-kering. Wong lanang sing tekan pada nawakaken cinta, tapi laka-laka wong ning alam
Nopi ya. Mamah Nopi. Goyang lagi Mama Nopi. Ah, ser, ser. Ah, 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 ah. Ake wong lanang sing tekan pada nawa kakeng cinta, tapi laka-laka wong ning alam dunia yang cuma ayahi kita. Iya, ser. Sikat lagi Mama, Mama Nopi. Ake wong lanang sing luwih, mung sampeyan sing terpilih, tapi laka-laka wong ning alam dunia yang cuma ayahi kita. Cium deui. Ayang. Aduh, pada nama